jempol be akeh. Apa dolan mae wong mesti tak wahi. Ora usah kuwatir. Urung kok. Agar ngerjak bayi kudasnya mesti ngene mocah. Ayo kowe gelem bali apa ora? Wis ora gelem bali, saiki aku ora gelem bali. Waton aku gelem bali nek bareng karo Esti ku parat. Parat tenan. Ora no. Wah, mongko sing tak diadang wong kaya kowe. Sing menyang-menyang ngono iki lho. Ane ngono tak wis kabau, Gahu. Rangatasi aku Pakde. Ayo kowe gelem bali apa ora gelem tak balek roh, balekke. Sungsang, awono balik. Ngewan apa juga ngewayang kene tenan apa sing kena kok hujan kae golek nang anake wong anane wae telah ngene. Tak tampan